Wilujeng siang nuwun kawula nuwun. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karaharjan karahayun. Kadejan kawilujengan. Mugi tansah kasarira dhumateng panjenengan telasan kawula. Konjuk dhumateng pepundhen sapa Bapak Ibu tamu undangan ingkang pantes bagya mulya, boten nantang katal men perkadang-kadang sinoman kagung putri ingkang siang punika makarti dalam agung Bapak Parto sekalian Ibu. Ingkang tansah kawula tresnani ugi kadang-kadang seniman seniwati ingkang dinten dalu. Ingkang sareng-sareng ngrembakaken endahing budaya luhur kang yekti rinduti. Nggih. Sugeng pinanggih kaliyan kadang-kadang Darto Laras yang punika kagarap jokek. Marak suwan niti timbalan ingkang kesedaya megati panjenenganipun Bapak Suprapto sekalian Ibu. Ingkang kepareng netepi darmaning sepuh kepareng mahargya suta ngawiwaha sipi ngentas pitulus putra-putrinipun sampun kalaksanan kasembatan upacara sakral panggih miwah ijab kabul. Kaleksananing sedya kawimbuhan. Berkah pangestu Bapak Ibu tamu undangan ingkang siang kepara sonten punika rawuh. Saking kadang-kadang Darto Laras mujudaken komplitan saking Darto Group, Darto Video Syuting, Darto Sound System sedayanipun marak sowan palibur sagung para tamu ingkang rawuh siang punika. Dene Bapak Ibu tamu undangan sekeca lenggah kanthi sak merdeka-merdekane mekalih seksamaning budayaning karsa ngantos paripurnaning suka parisuka. Sugeng lenggah ngadhapi pasugatan sinambi mitataken laras sing Darto Laras. Lah sumangga nuwun kala nuwun. Bapak Ibu tamu undangan ingkang katepen rawuh sugeng rawuh Darto Laras New. Madhep ngalor apa madhep kulon? Apa-apa duweke wong loro wong yen lagi ketinggal ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ora peduli yen lagi inflasi nek lagi potek direwangi retek-retek sarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro batuk nonong batuke sapa dik nonong ya batukmu irung bangir irunge sapa dik irung bangir ya irung janggut ngatis janggute sapa dik janggut ngatis ya janggutmu bangkeane wae sapa bangkeane ya duwekmu iki piye wae sapa sine ana sing duwe iki piye wae sapa sine ana sing duwe iki piye wae sapa sine ana sing duwe piye piye wae sapa sine ana sing duwe asik. Yeah. Hey. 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 Hey.
gandrung rapetuli mledose kuno wong yen lagi nafsir rapetuli yen peranuke lagi duwe direwani kregat-krege sarene wis cedhak apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kecap rapor tulis donya kiamat wong yen lagi nyenengi rapor tulis yen lagi implasi ada lagi pokoke direwangi dadak-dadak sarene wis cedhak apa-apa duwe wong loro batuk nonang batuk sapa de anang ya duwemu lambe tipis lambene sapa de lambe tipis ya duwemu gulu kuwi gulune sapa de gulu kuwi ya duwemu bangkeane wae sapa bangkeane ya duwemu iki piye wae sapa sine ana sing duwe iki piye wae sapa sine ana sing duwe iki piye wae sapa sine ana sing duwe piye piye wae sapa sine ana sing duwe why I say asik iyo yeah setelah aku tahu apa arah dino cinta ku telah beriyo setelah dia pergi baru aku mengerti setelah jatuh cinta kepadanya aku rindu katakan padanya aku rindu oh turun nyanyikanlah katakan padanya aku rindu asik iyo iyo yo iya karo larap iye hey hey asik biarlah kita berjuta-juta menggoda jiwa biarlah hati berkeping-keping asal ada di sisiku biarlah kita berjuta-juta menggoda jiwa biarlah hati berkeping-keping asal ada di sisiku ayo oh aku rindu katakan padanya aku rindu oh turun nyanyikanlah katakan padanya aku rindu asik iyo iya iya asik iyo Setelah cinta singgah
Ngaturke sampur mangga. Pak Wito mangga. Wakil saking ingkang Hambung Gati. Monggo para-para ingkang sampun nampi sampur pakurmatan daya-daya maksana wonten ing sasana beksa susila wermati sasana beksa monggo ya payu tenan ae sepisan malih para-para ingkang sampun nampi sampur pakurmatan daya-daya maksana wonten ing sasana beksan monggo. Beksanipun 8 majeng etang mulon. Sampur jangkep iya derek jumeneng nduk ngudang putru ya
Ya. Popo gedang raja. Terus piye? Dasar bagus tur prasaja. Tak kutang sayangi. Ya. Ya. Iya. Terus iya iya. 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 Wonten selingan, wonten jineman. Wih, 8 10. Oh, sampak Mangkunegaran. Heh. Heh. Oh, sampake Pak Ganti. Wow. Dah. Oh. Gatut kaca ambyoke kremak klambreh ngono tok. Sembah nuwun, sembah nuwun. Dalam oh nggih. Karepe nyingkur penyanyi gak penak. Pemintaku nimasito hasen atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawenine pangapunten datan kinggang sarambot lamun ado sageting yen cedak tansah mulat sida asih pindho mimi lan mintunom ayu bareng nimas
netepi wajib situasi Didawahke Setya Tuhu nggih, Pak. aku kang tansah satu Mugianto berkahi Laris live dalamnya Bapak Suprapto butuh Banjar Banggi monggo manut Sherlock kurang
Pak. Mugianto berkah wiji. Yuk. Terus pundi Pak Suwari? Dalem matur nuwun sangat. Ya, dina Minggu. Ngelelek pentol. Ijik pedes. Pentole terus sik keri teng gulu. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawanganku. Kanthi lingsir srengenge ana kene. Iya. Aku nunggu kowe. SMS rambasi yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak tiwel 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 alah tiwel hopper Kandane alesane mangkel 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 ake Iya. Panjake Darto Laras senajan tuwa-tuwa Wah. enak tenan jam. Niku kenging dipun wastani tuwa-tuwa klopo kae lho ya. Nggih. Tuwa klopo. Iya. Makin tuwa. malah akeh santen. Tuwa-tuwa klopo. Lah Nek panjake ngendangi saben-saben petuk ngono gak apal kataku. Oh, ngoten ta? Gak apal. Oh. Asline apal Pak, tapi nganu ketok-ketoke mboten apa. Iya. Cara mono nyatriyani. Nggih. Kaya TV. Kok TV iki karo Pak Nomanoke awet cilik leh petuk. Oh, ngoten. Bareng iki roh nang kene yo. Klirak-klirik. Heeh. Oh, tak kira klirak-klirik. Menyayani. Iki tunggale oke. Nggih. Wah nanti kancane. Sik. Lirik Mas. Heeh. Lirik Pak No. Lirik Pak No. Ayo tutupne. Jan-jane Oh. kowe nyanyi Lagapmu sadar Yuk. Iya, iya. Kowe kencan Sikripot karo Sri ya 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 Feeling sel srengenge
pipimu Iya, Tiwel ala tiwel ope woyo woyo Guayang woyo-woyo jos pada tahun zaman woyo-woyo. Zaman boyo-boyo. 2008. Pira 88? 2008. Woyo-woyo jos. Sakniki mboten woyo-woyo, Pak. Dek Tiwi. Janjane kowe no juragan manuk nggih, Pak. Gumlaring kang sekar ngambar arom ngabeki taman sari Mamat Prono Sato karya jaring dreya pak sing ngoceh ambrang nimbrung Sugeng rawuh Patik sono endah mulya ler tamane prohap sari ya jumeneng salah siji sing tengah ya aku milih sing cilik aku ya. Oh ngaten jin ya aja denit. Kumarlaping pat netramu padya kencana kinambar dasare nganggo agman pinjo cengkir gading kuning Rino wangi Iya. kayu Ya. nan kecil
nalika kang sejati kang tumurun satalenging kalebu Iya. sanubare Iya. suwe rada suwe ra pethokan Darto Laras. Sih. Coba ning kene iki rada suwe. Ayo, Wak, terus nduk. Yuk. Ayo Riz, nyanyi dong semari. Darto Laras, Darto Laris, gula bekal kadunggalan. Live dalamnya Pak Supranto. Ya, Ibu Insia. Yuk. Tak eling apa sliramu sing nate ketemu. Ing nalika eko dadi ayo sumunar netramu. Sore kang edi etemu sing ora nadyan wedo dari kalaenda aneng jemke ati Semar sabrang lega neng omah bilong jahe wono saopama wiwitiku atiku boyang-bayangan. Pokoknya penyanyi saya ini dan lagu kawak mesti modar. Wes. Jadi. Jantenan. Pak Mendalang. Pak Mendalang. Jantenan. Lah piye sing kawak rong anu sing anu lali sing anyar rong apal. Sing kawak niku biasane lali. Tak eling panten siramu sing besok kapan aku iso nyandeng lintang panjereno. Matur nuwun Le Gang. Sembah nuwun Pak Mendalang. Jan elak. Tenan pokoke. Musuh piyai sepuh. Jan. Nggih. Nggih, Pak Bandi. Aku ki kaya Pak Sugeng nggih. Nang ndi Pak Sugeng kan aku mesti nek kalang. Yo nang butuh. Halah. Pak Bandi niki mulai nak karo wong-wong ngeten iki kok.
Dadi manten Kemasar gawe kegiatan kutut manggung. Yuk hello. Sing tak pikir raro mangsa Apa ya? udah deres mangsa ketiga Rondo teles. randa teles tansah katoning motaan asa Pak Ben Para bronto disuntik Ratu Momo Yuk Tangan dijamun malah nemu Loro rindu ditambah malah ngeluh Iso mari Loh. yen aku Bawa kondur. ning sampingmu Bawa domo kondur. Turut jam 8. Kita ada janggut Turut jam 9. derajat sangat kita dadamu Turu jam siji aku terus nusul turu no kata Pak Bendi Yen awan Yang awan aku ra doyan mangan yen bengi Yen bengi turu tansah glisian sing dipikir Sing tak pikir rondo teles ning perapatan dadi manten. Yo. Dan kawin pegatan Aduh. Ayo goyang Oh seru-seru. Jos Apa iya Ora udan yo. Para bronto disuntik Ratu Momo Kemuan dijamoni malah nemu Ora rindu ditambah no malah ngeluh Bisa mari yen aku bengi nusul turu turut jam 8. Turut jam 9. Ada rencam sangka kita-kitaan diadamu Turu jam siji aku terus nusul turu Pak Bian matur nuwun Mas Sugeng Sembah nuwun. lampune mbok pateni tengah wengi aku terus nang ndi ra le nusul turu iki lho Ayo Mbak No. Wos dadi anteping ati. Lanjut nanti kapan wong bakal tak enteni. Apa dadi anteping ati nganti kapan namung bakal tak enteni aku
aku wis kebatut tresno ya mong sliramu sing dadi ati mati yen wengi ra bisa turu bayanganmu wis lebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen nak weruh dheweke apa biyen masuk aku nyanding sliramu dawa ayu kang dadi papujanku tulungono rasa kangen atiku kanggo asem manis kang tak tunggu angen iki ya bisa mari yen sliramu awet kelemahan menambani tak suwun rino lan wengi dadi topo dadi anteping ati ati kapan namung bakal teni aku wis kebatut tresno ya mong sliramu iya ada ana to turu sayanganmu awet mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu wong ayu kang dadi papujanku tulungono rasa kangen atiku kanggo esem manis kang tak tunggu Mbak monggo dilanjutno gantos bae tanan iki nek anu disambung to. Nggih. Panjenengan iki lho aja dolanan HP to. Mboten mudeng, Mbah. Dilanjutne. Kangen iki mari yen sliramu awet lemah kon nambani. Tak suwun rino lan wengi dadi tangga kangene ati iki piye bano dos pundi Mbah Gun ora sak kopi jahe ae Mbah Gun ning tanan iki jeleh heeh iki arep tak garap anake sapa ae nah kulon wis tak garap anake sapa kulonan heeh ayo Dek anake sapa yo monggo
sapa kuwi anake sapa Iya. aduh isin yen disawak tego ampo nyawak aku wis temo nampa dur kelingan jamane semono Age Prasetyo sinar kadang-kadang Darto larang. alirane kowe pamit lunga pawelengku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo nek omah ngenteni Sugeng Rama Gunarti. kowe mulai lunga ayo oleh matur nuwun Sembah nuwun Pak Gun. Siap. Nggih. Ah. Kula direncaki mriki lah. Ya. Ayo Kang Din. Manis sakjroning atiku. Alitos liramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku putus sambat karo sapa Tak sowan ritalan wengi muka-muka Gusti dicipi sak kapan anggapku bali
Wintonono Wintonono tak anteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Bang Ren iki enten napa niki Mbah Ren? Kledang-kledang kok kidul. Iki jan Darto Laras iso goyang to awan iki. Darto Laras enek apane to? Napa-napa enten komplit, Pak. Sindene ya ana, orjene ana, pengendange ana. Kowe bagian ngono kuwi ya bayaran. Jan bangeten. Anu Mas aja dibayari cuma cek ngene tok kok. Monggo, Mbak. Aja lali pawelingku. Oke mana kang setia satu. Ayo. Darto Laris gula bekal kedonggalan live dalamnya Pak Suprapto sekarang ini Bu butuh Banjar Bagi yeay asik manis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambar karo sapa Pundi Mas Imam? Niki setunggal napa kalih to? Kalih Mas Imam. Mboten napa-napa. Oh yang Mbah Bandi ya. Dunia sepi tanpa Mbah Bandi. Ayo Kang Din. Mosok gak nyedak. Asik. Ye. Sik. Ye. Ye. Aku wis kandhang
ora tak gagas penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo areng aja muni nuturi kaya kiai ditoke wae yen entek labno sor dhewe Asik. Darto Laras, Darto Laris, gula begal. ya sayang yen ana aku ra sudi cekak atimu wis tak tutuke lelakon budhe ayo pancen bener kandamu mergo mendem rusak awakmu ayo yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bake mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku lareno duka dongakno kuat mendem kuwe ora kumat Darto Laras, Darto Laris. Oke. aku wis kandha diumarake dilaka Bener. aku matur mung seneng omongan lantar wis tak ajari yen kok seberake lali banjur ngojok bir sampean dene ora tak gagal Sugeng rawuh Mbah Marti. penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo areng aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen klenger lan dlosor dhewe Mbak Jamin, sugeng rawuh. yen ngono aku ra sudi aja cekak atimu wis tak tutuke lelakon budhe pancen bener kandamu mergo mendem rusak awakmu yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bake mendeme ditinggalake amin selamat tinggal kancaku lareno duka dongakno kuat mendem kuwe ora kumat atur Sembah nuwun Mas Imam. Nggih. Ah, dan Mbah Nyonok neh dikontir lho. Lho. Ayang tak kira. Mbak Sido anyang-anyang lho, Mas. Ajang-ajang, ajang-ajang. Yuk,
Nendi? Ayo Dok, di kandang ini acang-acang Dok. Siap. Senam lansia ini. Senam lansia ya, senam lansia. Umur 40 medun. Asik.
kasih, Sumanun.